seswarane bangsa nawala yen ngetan dali ngulan biasa ben ora lakon kelakon ya mas gonggo mino tulung aku jalali lo mas ora sing tak gonggo ning dalem bingung gangga mina gending konari nepta nyata kena gangga sata soka kena benda dilalakon anggrang kene joget teksan sayo rukun kita Jaya ya mas gangga mino daleme pule lo mas eko ya saya gangga tuh lorku dewe enak mas syukur Gatang raya terakhir noto kerwarisan dan anak jaya ya mas ya bapak Pak Edea isik becek witing tresna jalaran saka kulino yen ngetan bali ngulan tresna tenan apa mong guyon
tresna tenan apa mung guyon sami renda lemengan jo yo mas dadi pikiran suwe ra pedo
sudi kang kula gandoli bambang wetan srengenge metu donyane padang Ricik kumricik krimise wis teka sedhela maneh bapake wis teka nyong kaget aduh rika tak napa bungkus petang iku isin apa dua lolo dua lolo dua lolo dua lolo Wis teko sedelo maneh bapak teko aduh rika betah napa bungkus petang niku nisin apa nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen mutan lelampahan kang tresna tulus nadyan engko bekas yen lewat aku kelingan buka yen tak golek
Mas Sen. Tambahnya kantor panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun Mas. Bersama Surya Laras saking Sukawidul. Dengan HR Bro saking Dusun Karanganyar, Desa Karanganyar Kecamatan Suwun. Ora nyono ora ngira yen to aku duwe lara tresno saben dina mung kelingan yen to weruh atiku tertapa piye aku ra nelongso lara tresno wis mlebu ning dada tatu ora bisa mari yen sliramu ora gelem nabani pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak terimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir ra rumangsa merga saiki urip yo
tresna bojone wong jabang bayi. Jebul kowe sayang kok wis duwe bojo, kok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji. Kaget tenan hatiku iki, jebul kowe resmi Surya KR Production. Tresno kok bojone uang penak yo mes, yen wero aku ra bisa ngeblok. Sedina wis nambani kangenku, kembang lagi aroma dandane hati iki, mau mikir kowe wani super tresnoku iki suci. Mugi Gusti jebule mbah lurah ya kok tresna bojone wong ya Mas. Jangan ya Dek ya. Patutnya aku. Yen eling nalika semono kowe teko arep jebul kowe wis duwe bojo, kok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji. Kaget tenan hatiku iki, jebul kowe wis rapi resmi. Sawer-sawer yo, ayo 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 ayo. Terima kasih tresno kok bojone uang matur suwun nggih Mbah. Yen weruh aku mau bisa ndoblok sing tak jaluk waktu kanggo aku, senajan sedina wis nambani kangenku, kembang lagi gandeng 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 arum gandane hati iki, malah mikir kowe wani sumpah tresnaku suci. Mugi Gusti tansah ngijabahi, yo berkah bojone wong
bojone wong asik. Tresno kok bojone wong yen weruh aku mung bisa goblok sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina wis nambani kangenku kembang mlathi aroma gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi Bapak ingkang sampun pikantuk sampur kula ratos monggo yang ngersane sengit Wong wis satu pasti. Saya kakon. Tekan sampur dikasih sampur kabur dikasih jemberan. Mas Pati Aku yo tinggalno wae timbang aku mongko gawe ngene tangismu ana pakonku kok nggonku top juga sing atimu larane atiku iki mong sliramu kang bisa nambani balik no kali ning tresno aja nganti gawa liya tulungono awak iki aja nganti aku kok apusi walasono aku iki aku pengen kumpul kabeh kok mengis kembang aku kan dosa tega ninggal aku balik no kali ning tresno aja nganti digawa wong liya aku paten ana wae timbang aku mongko gawe tangismu ana pangkonku kok nggoda wangi sing atimu larane atiku mong sliramu kang bisa nambani balik no
aja nganti aku kok apusi welasono awak iki aku pengen kumpul dadi kok wonge sampean aku kan padha tega balik no kali nentresno aja nganti dicile wong liya Monggo Pak Indratmo ditinggal lunga sampai lali mbak. Wayah wengi teko mikir lelah kon jaman semua baca bane nalikane bisa baroku kinari sing pasti Kodo bisa wong cinta lunga suwe Sumatera rono kabar apa kowe ora tak pikirkan apa kowe ora krasa sejatine aku isih tresno aku mung memuji nang Sumatera mbaya Bandung, Pak Eko. Pak Lulus sejuta-juta Pak Lulus nggih Mas Eko Maksudnya karo garwa tresnane sejuta-juta Pak Lulus. salumaing jagat iki mung sira sing tak tresnani nganti sak bedhaing bumi sira tetep tau pati Jawa Timur tau bengi Jawa Tengah taparani Jawa Barat ora keri nanging ana sing ngerti yang sayangku seribu sayang tak cinta
cintaku sejuta cinta du rindu rinduku 100 rindu cahayu so kapan bisa ketemu cahayu mbok enggal bali pun kakang tansah ngenteni cinta-cinta aku cinta cintaku sejuta cinta Udakara wis sawetara suwe wong ayu nggonku ngantu-antu ana ing tapel wates mula raneh iki waktu sliramu tak suwun rawuh ngono ya Diaji tak enteni ana ing tapel wates kene ngono monggo Kang Mas kembang netes loku nalika aku mabak ke kamu ing dadamu aku nangis ati trenyo kok aras rambutku ing pringgolan tapel wates kutha Blitar sisih kulon kae tapel srake sekabeh singin katresnanku tekan saprene opo kae isih bangkoto dadi saksine janjimu lan janjiku mokal bisa
ing mrengkolan tapel wates kutha Blitar sisih kulon kae kapasrahke sekabeh sing ing katresnanku nganti yo tekan saprene popo kae isih bangkoto dadi seksine janjimu lan janjiku moga bisa luluh Apel wates kutha Blitar sisih kulon kae kapasrahke sekabeh sing ing katresnanku nganti yo tekan saprene popo kae isih bangkoto dadi seksine janjimu lan janjiku moga bisa luluh Monggo Pak Surata Abah Haji Surata tempatipun sesideman katur panjenengan Bose reok luwe badhe patenono timbang pisan Retya Swestya Tare wangi samudana marang kula warga garwa lan putra lewat incang ing alismu kaduga angglandang rasane ngatiku latihan wis lungsir yo aku isih mampu ngeladeni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga hangripo jiwa raga kok kurung kehormatan amrung rupa karepito urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke masak isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman pasti kasnadyan Monggo Mas Pur kasut tembangipun katur panjenengan kedanan Mas Pur kasut Bu Monggo Mas Pur, tepahipun katur panjenengan. Ketoke
kedanan nih. Yuk. Nah, gek kedanan karo sapa? Sapa sing ora kedanan pripate blalak ngawe-awe kaku hati lananku yen anyawang manis esemu sayange anakku loro wis dudo kono perawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra bebarengan aku kedanan rino wengi mung tansah kelingan kedanan perawan ibarate kodhok gayo lintang tare wangi pati geni pamriye karepe luluh hatine aku ora bakal rapi mung sliramu marang kono tak enteni Monggo Pak, plegong katur panjenengan. aja sampai lali lur tanggalnya 30 bulan Maret Bapak Suprapto mapan wonten desa Ngujang tanggalnya 10 karek Songgen Bapak Banjir Bapak Leman anggota Dewan tanggalnya 6 mulane 6 lur siapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih tenolang kelapa abang ijo warnane saka pohon nyatane ora werong wong kang sombong planggang-planggang tanggal 14 lur Bapak Sunarjo Seklicam mapan monte desa Pakel Tulungagung lur siapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih tenolang kelapa abang ijo warnane saka pohon nyatane ora werong wong kang sombong langgang-langgang nggih kula nambahi woro-woro sekawan kemawon nggih ampun supen tanggalnya 10 niki dipun Bapak Banjir mapan wonten desa Ringin Pitu Kedung Waru Tulungagung mbok bilih panutup bulan Maret niki dipun Bapak Suprapto mapan wonten desa Ngujang Kedung Waru Tulungagung niki kanca-kanca lek rawuh wonten dipun Bapak Prapto niki sangune dobel kantun ngidul niku tempat pariwisata khusus laki-laki niki dipun Bapak Suprapto mbok bilih tanggale 6 mulane 6 niki dipun Bapak Leman niki riyangi rawuh wonten mriki anggota DPRD saking Kabupaten Tulungagung mbok bilih tanggale 17 bulan 6 niki dipun Bapak Arya Gogaloh
mapan wonten desa Banguan Kedung Waru Tulungagung. Tanggale loro niki wasipun diwaraten Mbah Guru Jani niki dipun pepundhen kula Bapak Seno mapan wonten desa Talun Kulon Bandung Tulungagung. Niki tamune kathah panggah tayupan lanjut. Ayo cari. Aku isin ora iso. Sawere. Sawere jalan dicari. Saprene cari tak baturi lho. Para-para ingkang pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Sepeda malih. Para-para ingkang pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Pacitan Pasiran Sembur-semburan Rinduan Monggo Pak Kaji Ambek mangan selonjoran Wadon uber-uberan Aneng tangan ning pinggiran pinggir pesisir bisik semayana matri janji urip bareng sira-sirana ambek kandangan
ambek kadang Monggo Pak Wakadim tembahipun katur panjenengan. Pak Wakadim saking Laladan Sawo Ponorogo. tulisan warna abang dek tondo isih prawan jenenge gubung asmara biyen kae aku andum tresno tanpa bantal tanpa kloso kot abot desane taman asmara gubuk kae nyimpen pati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebat cerita tengah wengi desari nganti keketrino caketan sajroning ati
geget luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leret ning taman asmara kalamun waro sliramu batin iki anane tansah remu rasa tresno kang kandha sarwa mikir ati bisa ora bisa ngucapke saben pati tansah godha ati nanging aku ati bloko nyuwun pangapunten pamundhut gending kuwatah sanget. Asik, tirisan tetap bergoyang bro. Sakno rek, sakno Mas Garek iki mek dilarani mbok ya arek kadhik iki penakne ngono jare rong tau penak enake mek dilarani Penake kur nek ning omah. takok wong rasane yen dilarani lis mangga eling tekaning saiki atiku kebacut tresno merga kowe tega mentala apik mung ana lambe jebul amit kabeh katresnane neng ngarepku kowe tresno neng burine malah nggawa liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyebeti mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi lilit selawase biyen madu dadi racun dodo satu dadi getun wong tresno yen dilarani lis yen ra kuat lis panggah golek ganti ya ngono ora kuat tetep ganti bersama Surya Laras masuk kendangnya baru dulur lanang Pak Yani
Mas Garek. Nggih Pak Eko. Kok dilarani ae. Mbok takok Wilis kuwi get penak. Oh. Iya. Rasane yen dilarani bangga eling sakjane saiki atiku kebacut tresno mergo kowe tega mentolo apikmu ana lambelis jebulane kabeh katresnane Ayo Yul, tarik terus. neng ngarepku Yo, tarik, kowe Pak. tresno burine malah gandeng liya ojo nganti nyawang aku yen to weruh nyepeti mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi lilit selawase biyen madu dadi racun lis racun dodo tatu dadi getun wong tresno yen dilarani yen ra kuat panggah golek ganti monggo Mbak Wilis Yen ngetan delingulan tiwas edan ora kelakon nyebut tiwas edan ora kelakon ya Mas gonggo mino daleme pule aja nganti lali sing tak gonggo balingan bojone gonggo mino geding kunarine tanyata kena ganggu sota kena benteng dilelekan anggrek-gane joget beksan sayo rukun kita Latwi Rama Bretentremi sama-sama ayah gangga Mino monggo Pak Pur kedanan kali sinten iki panggah karo Waranggono panggah Mbak Wilis sapa sing ora kedanan mripate blalak ngawe-awe
kaku kahati lanangku yen anyawang esem lan kuyumu sayange anakku loro wis tuwa kono prawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku ketanan rino wengi mong tansah kelingan ketanan perawan ibarate kodok gayo lintang tarewangi pati geni pamrih karepen luluh hatine aku ora bakal rapi mong sliramu penyota enteni matur nuwun Tembangipun spesial kagem Mbak sinten? Mbak Santi. Monggo Mbak Santi berdiri di sini yuk.